Iramaga Ngusa wis kepareng dinuku. Laras ing eling-eling pratandha yekti asung sasmita dhateng Widawati Larasati. Kepareng beda samekta tumuju ing sasana langkan krida suka nggih sasana langkan krida matoyo. MC-ne menak kidul ya, Dik. Ngono ya. Larasati Lamsri. Nalendra doya do sepeda male mugi kepareng Hanjang kepilo madi ning adicara lelangan besan. Ing sampun pinici. Dereng ngombyo besanipun ingkang hamengku gati. Kabeh tang wonten lem wilangan ingkang kepareng hanawung krida besan. Gateneng setya. Sabetanipun saking kadang-kadang margi budaya. Semoga bro kadang bebelih samukawi sampun kepareng jangkep. Lara sing ngiling-ngiling tumuntun katur purba wasisa semangga duit mas ya mas amung hati elang kang menang murba
Tidon si Prayogi Tumuh kemiromo gong sogyo kawali Ingkang Satriya jaran asu yen dituturi ibu supaya selamat rahayu kaya ngene rasane nangka kurang manis ya Allah kaya ngene wong gendeng tresno rina wengi sore ya nakir sing ditakir godhonge waru esok tak pikir sore tak pikir sing tak pikir ya mong sliramu sumilir banyu segara putri kang satu bagyo mulya lulus wilujeng beksaning kang kokos pisan beksaning puning kang hamagukati.